Bapak kasih lan sayang. Mas Inas, Cilu. yang gede tadi apa ya? Jadi penyanyi. Orang tadi maling. Bareng-bareng masih. Seko berkat. Asik. Ngobrol ra ono. Kalian gini kan? Aku iki ae. Tetes embun sing ngancan. Mantene aku mantene. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku teko tuwa bebarengan. Matur suwun wis kancani aku selama iki. Monggo Pak goyang Pak. Wis iso saling nguat-nguatke. Ayang Ani Godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune dari Cak Nan. ning jaba banter tenan angine. Saya dewasa ra ngenteni badai terang. Nanging sinau nari ning tengah udan. Cilu. Ya. Kulo Dani Dek Sunda. sanes Cik Ani Dani. mantene wakil. Oh mantan wakil. Pangaken kulo Dan. Ibu Ani Anggegem asto supaya nikaku kebrayan manetung saliro yen beda
lagi iki aku ditolak. Sing ngancani setyo tulus ku anggon dampingimu. Asik. Beda rasa gandeng tresno. Dek Tunda Ciluk. Ayo Dek Tunda Ciluk. Ngobrol ra ono entene tengah wengi tetes embun sing ngancani Gelang alami, aku gelang ibu. sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki. Masuk. Iso saling nguatake. Ayo godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning jaba banter tenan angine. Mas Nanda. Saya dewasa ra ngenteni badai terang. Asik. Nanging sinau nari ning tengah udan. Mas Rahim. Baru. Iya. Matur suwun. Oslo, Oslo, Oslo. Wis ngancani aku Iya. selama iki. 10.000, 10.000. Iso saling nguat-nguatke. Godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Asik. Tatak lakune Asik. ning jaba banter tenan angin. Ya Mas Nanda, jangan kipasi Mas Nanda. Ya. Saya dhewe